ganjing langit kelap-kelap katon lereng tanging resang mawe gandrung ing ana satriya bagus rupane ning clandhakan wani nyandhet marang lakuku sapa satriya bagus rupamu takon marang aku Raden Janaka bali kowe sapa kang dadi aranmu aku Raden Lesmana Widagda apa sing tok gawa kuwi iki kembang selagane ngrahina kudu ping wengi kuwi darbeku kena perkara sing ngendi gene Sumantaka kowe ngaku lamun iki duwekmu mestine kuwi dadi duweking Janaka yen kowe delangap-delangap ngaku iki duwekmu ayo yen pancen kowe sekti mandraguna rebuten saka Lesmana Widagda maju leganing atiku Lesmana Widagda ayo tibakno kaya apa kang sakjane Raden Lesmana Widagda ganjing langit kelap-kelap katon lereng canging resang maweh gandrung ing jagat dewa Bathara tak rewangi tetandingan ngrebut ananing kembang selagane ngrahina kuduping wengi anane kembang loro nanging mung sawiji kang bisa tak rebut Koko Prabu ngaturaken ketiwasan
namung setunggal duh Koko Prabu. Pangapunten sekar sekawit kalih sareng direbet dening pun Janaka kantun setunggal ngaturaken ketewasan Koko Prabu kula ingkang sowan pun Lesmana Widagda. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon ler kincang risang mawe gandrung sinuwun kenongi sajake kok mblero to sinuwun bocah-bocah iki lenata apa diuntek-untek ngono sinuwun apa Kiai Kakang Adipati yen dijejel-jejeli ning kothak iso mblero yen kaya mangkono Kakang Narapati kinen nglaras meneh murih prayoga kawula inggih ngesnaken dawuh lha aku sing ngendangi nawake malah larang ya Ram menika ingkang rayi sampun prapta sinuwun kawula ninggih duh Koko Prabu ngaturaken ketiwasan sekaripun namung setunggal lho Yayi Layi Lesmana Widagda selaganing Rahina kudu ping wengi kuwi lak kembang sajodo kawula ninggih ngaturaken ketiwasan wonten ing marginipun begal satriya ing Ngamarta pun Janaka kepriye Kakang Narpati Sugriwa latalah pun senajan namung setunggal sumangga tumuli dipun aturaken kewala wonten ing ngersaning Kyai Semar Badranaya Kakang Narapati kantuna wonten ing Praja Pancawati Denda kalenggan menika kula lan Yayi Lesmana Widagda tumuju wonten ing Karang Kadempel inggih ngestakaken dawuh kula ingkang badhe jagi wonten ing praja sinuwun
sowan Koko Prabu. Niyata laruta saking Gudha Sang Guru kula yen tan mutusa Sang Sri Handayani. Wah, atalah. Sawetara anggonku nginep ana homestay. Wah, katuran kalungguhan iki sabjagong ngersani Kyai Samyaji melih Kyai Punta. Kawula inggih Kyai Samyaji menika ingkang ngerayipun Janaka sampun prapteng. Kepriye Yayi Janaka apa kasembadan sawanira ing ngarsaning pukulun Sang Hyang Jagat Giripati. Duh Koko Prabu ngaturaken ketiwasan kepriye Yayi Janaka nun inggih sampun karumiyinan satriya ing Pancawati Denda nanging dipun paringi wekdal sawetawis kinen ngrebat dening pungkulun Sang Hyang Narada. Kasembadan kula rebat nanging namung pikantuk setunggal. Duh Koko Prabu kados pundi Koko Prabu ing Ndarawati. Kyai Samyaji nun inggih boten dados menapa. Sumangga sesarengan lan pun Kakang kula dherekaken dhateng Karang Kadempel. Napa kersaning Kakang Semar Badranaya mangke kinarya sarana Waloya jati temah waloyaning prahara menika Kyai Samyaji. Aku melu ora li. Lan jenengan mengke bagian napa Koko Prabu? Aku melu babar pisan Yai. Nun inggih monggo sareng-sareng pun rewel nggih Koko Prabu. Kapan aku rewel? Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Wah, daya-daya ayo ngersani Kakang Semar Badranaya. Ayo, Kyai Werkudara. Ayo. Saking Gudha Sang Guru kula yen tan mutusa Sang Sri ler tandure ler
nunjuk rumiyin menika unjukan jahe Den Gus. Nah mereke Dring ya Kang ya. Heeh. Iki sajae UMKM ana ing kene iki Gong. Iya iki Kang. Tulisannya kayak be happy with what you have. Be passionate about what you want. Apa Gong artine? Mbuh. Kaya ning kopine barang to Gong. Iya iki Kang. Jenenge Bos Dring Kang. Oh. Iya. Monggo Den dipun unjuk rumiyin ndara kula. Iya Kakang Semar, madalah. Dadi ana ing kene kuwi warga para kawula dasih uga duwe UMKM ya Kakang Semar. Ha nggih. Niki enten jahe. Kok mboten ditunjuk Gus? Lah sampun wis plempoken Kakang Semar. Nggih, mboten napa-napa. Nah niki isine kopi nggih niki. Napa-napa niki? Sinten sing pun unjuk? Ya. Prayoga. Apik. Apik ya Kang ya? Apik. Cantik tenan. Apik nget Kang. Apa to Kang? Apik banget. Oh iya. Tak kira lek sarung men to Kang. Pripun Gus? Kakang Semar Badranaya nyuwun pangapura pamintaning Kakang Semar slaganing Rahina kuduping wengi kuwi lak kembang sajodo. Ya Kakang Semar iki mung bisa ngaturake siji ya Kakang Semar. Mpun kuatos. Niki mengke dugi malih. Lah nika gonjang ganjing langit kelap-kelap katon regincang ing risang mawe gandrung Kakang Semar aku ngaturake kembang sawiji wujute iki ana ing ngarsaning Kakang Semar Badranaya. Mula kalungguhan iki ayo Kakang Semar Badranaya kersa tak boyong lenggah maneh ana ing Praja Pancawati Denda Kakang Semar. Niku setunggal Gusti kula Prabu Rama. Iya Kakang Semar mung sawiji. Cobi kula tak pengen ngertos kaya ngapa rupane. Ugek mel sadulita ndara kula ndara punta ndara kresna ndara rama ndara lesmana niki wujute kembang slaganing Rahina kuduping wengi cobi jenengan persani niki kula sidikarane niki mengke rupane wujute dados sing menapa kocap kacarita Kiai Semar Badranaya siga grayang ponang kunca. Sigra grayang ponang kuncung sinambi sini nyidikara ponang sekar kekalih slaganing Rahina kuduping wengi. Dangu kawis tinggal mencorong pating calorot cahyane kaya dene rupane lampu kae karo kae.
karo ana tengara, ana semuk utawa ana beluk. Apa nek jenenge? Ana pedhut putih memplak ana ngarepe sinden nganti ora ketok raine. Ya kuwi dayane kembang selaganing Rahina Kuduping wengi. Ambune amrik wangi ngambar arum ngebaki ana ing pantai Karanggangsa. Babar wujuding kembang kekalih anenggih Bathari Kanestren dalasan Nugraha ingkang ingamongan kajagaan ing Kahyangan Suralaya. Anenggih Nugraha ayem tentrem ya katentreman. Kanastren kowe ninggal aku, kowe ngoncati aku, kowe ninggal lunga karo aku. Kanastren, duh Kyai Diagung Pangaksama. Apa aku merga wis tuwek engklek jambul wanen ngadeg ora jejeg lamun ora tinuwak ning teken ngono apa piye? Apa kok kira aku wis ora bisa ngimbangi solahmu ngono apa piye? Duh Kyai mboten mekaten. Sinten sing sesideman wong kula nggih tetep ngraosaken solahipun Kyai Badranaya. Penak. Kawula ninggih sekeca. Lah kok tinggal lunga kepriye to Kanasten? Duh Kyai nyuwun aksama klugunipun kula mundi dawuh nun nggih pukulun Sang Hyang Pada winenang kinen anjagi wonten ing Nugraha ing kalenggahan menika ingkang sampun mandhap wonten ing Arcabata. Halah dalah. Iya kowe bojoku tenan, aku pitaya. Pancen iki mau kembang selaganing Rahina Kuduping wengi. Babare siji jeneng sira bojoku Kanastren ingkang pinantuk jejiban jaga kayuananing ya kuwi Nugraha ingkang ing kalungguhan iki binabar ana ing pinggiring segara iki. Bojoku Kanastren sawetara coba lenggah ana ing mburi. Kanastren inggih ngesaken dawuh pukulun Badranaya. Ndara Punta, Ndara Kresna, Ndara Pramawijaya, Ndara Lesmana panjenengan sampun andulu wontenipun kembang selaganing Rahina Kuduping wengi kula sidika rabune amrik wangi mangambar ngebaki wonten ing wewengkon Karanggangsa mriki lan ugi setunggal malih dados bojo kula pun Kanastren sing kula karepke nggih niki lho ingkang kula suwun menika sarana bilih ing kalenggahan menika sedaya sukerta sakit pagebluk mayang kala ingkang dumados wonten ing Arcapada wonten ing Ngamarta wonten ing Darawati wonten ing Pancawati Denda sedaya kala sumingkir mengke yen kalane teka ngriki sih diruwat disingkir kaki dunungke babar pisan Gus mula ing kalenggan menika awit saking kepareng lan ridaning Gusti ingkang murbeng bawana katentreman dumawah kawahyoaken wonten ing wewengkon Karanggasa rahayu slamet kabeh para warganipun guyub rukun lancar anggenipun ngupaya boga kawan wastra lan uga golek iwak ana ing tengahing segara lan uga ingkang padha olah tetanen goplo ana ing tengahing wana kabeh rezekine lancar rahayu kabeh ora ana rubeda sawiji-wiji cah nom-noman sing nakal padha eling lan
tuwajuh maneh anggone makarti mulih masa depane dhewe-dhewe para warga agung sing padha ora rukun balik padha rukun maneh akeh wulu pametune padha nindakake syukur sembonyo lan labuh laut lan uga sedekah bumi saranane muga Gusti paringi jabah Gusti. Kaget sang kapirangu rinanggol kinampet kampet iya Kaki Semar Badranaya matur gunging panuwun ingkang tanpa pewindhan yen kaya mangkono tegese prajaku Pancawati Denda uga wis jati-jati temah waloya ya Kakang Semar Badrana inggih mekaten Gus nanging kalungguhan iki dadak aku nyumurupi ananing masundulan ana ing singgasana kaya kuwi singgasananing Pukulun Sang Hyang Wisnu mapan ana ing ratu ingkang ana ing ngarepku iki duh sanak paduka menika Nalendra saking pundi kawula inggih Sang Prabu Rama kula pun Prabu Kresna duh Pukul Sang Prabu Kresna kula mangertosi wonten singgasana ing ngriku nyata niku palenggahaning Pukulun Sang Hyang Wisnu mangertosa duh Sang Prabu yektinipun Sang Hyang Wisnu nate nitis manunggal nyawiji lan Nalendra ing Pancawati Denda kula mila mangke wonten lampan Rama Nitik lan Rama Nitis inggih menika lampah kula ingkang niti priksa palenggahan ing pasundulan paduka duh Prabu Kresna mekaten kula rantos kapan niku lembabar ngentosi dipun dawuhi sowan wonten ing ngriki nggih kepareng Kyai Semar Badra nggih yen kala mangaten benjing saged Rama Nitik napa nata ning niku mengke mboten lakon Ramayana lho nggih niku lakonipun Mahabharata ya mangkono Kakang Semar Badranaya iki selakon ing jamaning Mahabharata Kakang Semar Badranaya sadurunge lakon Rama Nitik lan Rama Nitis mengko aku tak pamit maneh ana ing Praja Pancawati Denda Kyai Semar Badranaya inggih sembah kula ingkang nderekaken nun inggih ngaturaken raharja duh Sang Prabu Rama ngaturaken raharja lampah paduka Prabu Rama kawula inggih kula nyuwun ta pamit ayo Yayi Lesmana Widakda monggo kula nderekaken Bapak Prabu